Bismillahirrahmanirrahim. Li Sayyidina Muhammadin Rasulillah sallallahu alaihi wasallam li jamil anbiya wal mursalin wa sahabati wa qarabati wa tabi'in wa tabi'it tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa nakhususan li muallif hadzal kitab al-Imam An-Nawawi ad-Dimashqi wa li masyayikhina wali ustadzina wali jamil aulia fil Indonesia wali jamil aulia fid dunya radhiyallahu anhum wa nafa'ana bihim wa bi'ulumihim fid dunya dunyal akhirah wa laqad hajatina min hawaiji dunyal akhirah sallallahu maqasidina yassarallahu umurana umurana akhirah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Babut tahrimin niyahati utawi iki ku bab den haram akene niyahah meratapi alal mayyiti ing atase mayit. Wa du'ai lan nyebut-nyebut bidak wal jahiliyati kelawan penyebute wong jahiliyah. Contoh menyebutnya orang jahiliyah itu mereka akan memanggil sesuatu yang menurut mereka itu hebat, seperti halnya wahai gua gitu loh, wahai gunung, atau berdoa untuk kejelekan, kejelekan biwailin bahasanya. Kalau di sini itu syaranya biwailin dan semacamnya. Ya. Kalau di sini dicontohkan wahai gunung, wahai pohon, wahai apalah. Gampangannya itu menyebut sesuatu yang tidak elok lah. Tapi maksudnya itu bagian dari meratapi, intinya kayak gitu. Ya, yang penting paham itu. Ajma'at podo sepakat sopo al ummatu ulama saking setengah ulama saking setengah umat. Ala tahrimin niyahati ing atase keharamane ngeratapi alal mayyiti ing atase mayit wa du'ai lan penyebut-nyebut bidak wal jahiliyati kelawan penyebut-nyebute wong zaman jahiliyah. Wa du'ai lan keharamane nyebut utawa ndonga bil waili kelawan kecilokoan wasaburilan nyesel indal musibati ing dalem nalikane kena musibah. Jadi tidak boleh. Yang bagus itu adalah istighfar. Hadisnya itu keharamannya hukumnya seperti itu. Sekarang hadisnya. Rawaina ngriwayatna sapa kita fi Sahih Bukhari ing dalam kitab loro nyatane kitab Bukhari wa Muslimin lan Imam lan kitab Muslim, Sahih Bukhari lan Sahih Muslim, an Abdillah ibn Mas'ud dan riwayatake saking Abdillah ibni Mas'ud radhiya mugi-mugi ngridoni sinten Allah anhu ando saking niksa ing ibni Mas'ud. Qala dawu sinten Abdillah ibni Mas'ud, qala dawu sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, laisa minna man latoma al hududa, sampai koyo ngono, wasyaqqa al juyuba wa da'wa bidakwal jahiliyah. Cari Kanjeng Nabi ku, walaisa minna lan ora ana iku tetep saking golongane ingsun. Jare Kanjeng Nabi, man utawi uwong latoma kang nempelengi sapa man al hududa ing pipi, wasyaqqa lan kang nyuwek sapa man al juyuba ing kerah baju. Apa kerah iku? Ya kerah baju. Wa dakwalan nyebut-nyebut sapa man bidak wal jahiliyati kelawan penyebut-nyebute wong zaman jahiliyah.
Wa fi riwayatin lan iku kesebut ing dalam riwayat kang weneh. Wa fi riwayatin lan iku kesebut ing dalam riwayat kang weneh. Fi au da'a au syaqqa bi au da'a kelawan nganggo lafat au da'a au syaqqa utawa nganggo kelawan au syaqqa bi tegese kelawan nganggo huruf au gak nganggo wau. Berarti lek nganggo wau iki waune lit takhyir kanggo pemilih. Artine maknane wau dek kene iki nganggo maknane padha karo maknane au atau. Wasyaqqa atau duduk lan berarti utawa nyuwek-nyuwek ngono berarti. Jadi sebagian riwayat menggunakan redaksi au. Maka ketika ada redaksi lain dari hadis yang senada tapi yang tidak menggunakan wau yang memiliki faedah limutlaqil jam'i, itu berarti wau seandainya menggunakan redaksi wau itu diartikan sama seperti halnya au. Berarti nanti artinya laisa minna man latoma al hududa au gitu. Wasyaqqa al juyuba utawa nyuwek-nyuwek kerai klambi. Jadi gak maknane lan tapi maknane utawa. Itu penjelasan sedikit hadis yang lain. Kenapa ini kok ditampilkan riwayat yang lain? Biar ndak salah paham. Artinya kita ndak cukup paham satu hadis mau mengatakan seorang mujtahid, ngono nggak iso. Memang harus banyak memiliki hafalan hadis sehingga tahu betul redaksi yang dimaksud oleh Rasulullah. Lanjut, dasar hadis yang lain diharamkannya niyaha atau meratapi. Warawaina lan ngriwayatna sapa kita fi sahihihima ing dalam kitab sahih loro kedua Imam Bukhari lan Muslim. An Abi Musa den riwayatake saking Abi Musa Al-Asy'ari radhiyallahu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sak temene Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Rasulullah iku bariun wong kang lebaran minas saliqati wal haliqati minas saliqati saking mbanterne swara krana ngratapi wal haliqati lan nyuwek-nyuwek. Haliqa allati tahluku sya'ruha indal musibah wal haliqati lan njambak-njambak rambut. Wasyaqati lan wong wedok sing nyuwek-nyuwek klambi iku maksude. Iku maknane shaliqah. Dari Kanjeng Nabi, aku tidak bertanggung jawab kepada orang-orang yang shaliqah, haliqah dan syaqah. Aku tidak bertanggung jawab. Artinya aku bebas. Itu katangan yang teman. Kultu awe pendapat sapa ingsun Imam Nawawi, apa yang dimaksud dengan shaliqatu? As-shaliqatu tawi shaliqah iku allati perkara turfa'u iku allati wong wedok tarfa'u kang ngangkat mbanterne sapa allati sautaha ing suarane allati binniyahati sebab ngeratapi. Iku maknane shaliqa. Jadi menjerit-jerit bagi seorang perempuan. Wal haliqatu utawi maknane haliqah iku allati wong wadon tahluku kang ngetok sapa allati sya'roha ing rambute alati indal musibati ing dalem nalikane kena musibah. Wasyaqatu utawi syaqah utawi maknane syaqah iku allati wong wadon tasyuku kang ngetok-ngetok sapa allati siyabaha ing klambine allati indal musibati ing dalem nalikane kena musibah. Wa kullu hadza utawi saben-saben ikilah perkara iku haram bittifaqil ulama'i kelawan sepakate para ulama.
Wa kadzalika lan koyok mengkono kullu hadza yarumu haram apa nasrus sya'ri nggelar rambut wala tomil khududi lan nempeling pipi wa sil wajhi lan nggaruk-nggaruk wajah wa nasri sya'ri lan ngrambayahno rambut walot wa latomil khududi lan napuk-napuk pipi wa sil wajhi lan nyakar-nyakar rai. Terus waddu'a'u lan ndonga bil waili kelawan kecilokoan. Bil waili kelawan ciloko. Ya contohnya ndonga ciloko itu kayak tadi. Kenapa yang mati ini kok ndak aku saja ya kan njaluk anu. Duh nyopo kok kudu kena tabrak kok gak aku ae sing kena itu ndak boleh, haram hukumnya. Karena meratapi itu intinya meratapi lah. Jadi hal-hal yang dilakukan karena meratapi kalau tidak positif itu hukumnya haram. Sepakat para ulama ini. Ingat, sepakat para ulama. Warawaina, makanya orang-orang yang memiliki kemungkinan tidak bisa mengontrol diri pada saat adanya musibah itu mending kabari dan pastikan tenang dulu. Karena kalau tidak kita bisa tenangkan terlebih dahulu itu sama seperti kita membiarkan orang lain untuk terjerumus kepada dosa. Oke, lanjut. Warawaina lan ngriwayatna sapa kita fi sahihihima ing dalam kitab Sahih loro kedua Imam Bukhari lan Muslim an Ummi Atiyah dan riwayatake saking Ummi Atiyah radhiyallahu mugi-mugi ngridoni sinten Allah anha anda saking niksa ing Ummi Atiyah qalat dawuh sinten Ummi Atiyah akhadha alaina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil bi'ati alla tanuha. Akhadha iku njopo. Qalat dawuh sinten Ummi Atiyah akhadha wis kersa njopo alaina ing atase kita sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil bi'ati ing dalem bi'ah fil bi'ati ing dalem bi'ah ing dalem perjanjian ya ing dalem siji perjanjian alla tanuha ing yen to ora padha alla tanuha ing yen to alla nanuha ing yen to padha ora ngratapi sopo kita. Itu riwayat dari Ummi Atiyah. Artinya Rasulullah itu sampai membuat janji, sampai bilang janji ya, kamu tidak akan sedih ya, gitu loh. Janji ya, kamu tidak akan meratapi ya. Saking pentingnya, saking harome orang itu meratapi orang yang sudah meninggal. Artinya bukan kasihan kepada kita yang ditinggal, justru kasihan kepada yang sudah meninggal. Mereka tidak akan pernah tenang di alam kuburnya ketika orang yang ditinggal itu tidak memiliki kerelaan. Karena ada sebagian itu ada cerita itu kalau sampai ada dari keluarganya air yang menetes ke kafan orang yang meninggal, maka bumi itu tidak akan siap untuk menerima mayit. Gitu. Sampai kering. Sampai seperti itu. Saking pentingnya untuk tidak meratapi. Jadi jangan sampai terjadi. Ini soalnya mufakat para ulama. Hadis yang lain, warawaina lan ngriwayatna sapa kita fi sahihi Muslimin ing dalam kitab Sahih Muslim. An Abi Hurairah dan riwayat ake saking Abi Hurairah.
Radhiya mugi-mugi ngridoni sinten Allahu Allah anhu ando saking niksa ing Abi Hurairah. Qala dawuh sinten Abi Hurairah qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Ithnatani finnasi huma bihim kufrun. Ithnatani utawi rong perkara, ithnatani utawi rong perkara finnasi kang lumaku ing dalem menungso. Iku huma utawi isnatani bihim sebab nas iku kufrun kekufuran. Jadi kata Rasulullah ada dua hal yang bisa terjadi di kalangan manusia yang apabila itu terjadi akan menyebabkan mereka masuk kepada kekufuran. Pertama at-ta'nu fin nasabi. Sing pertama at-ta'nu yaiku ngelek-ngelekno fin nasabi ing dalam urusan keturunan. Iki diling. At-ta'nu ngelek-ngelekno fin nasabi ing dalam urusan nasab atau keturunan. Boleh kita tidak suka dengan keluarga kita, tapi tidak perlu kita menjelek-jelekkan. Kenapa saya harus dilahirkan dari orang yang seperti ini? Tidak ada seperti itu. Itu bisa menyebabkan kekufuran, kata Rasulullah. Yang kedua adalah wan niyahatulan ngeratapi alal mayyiti ngatasi mayyit. Itu. Jadi menjelek-jelekkan nasab dan meratapi mayyit itu adalah dua hal yang apabila itu terjadi di kalangan kita dan kita bawa dalam keluarga kita, itu bisa menyebabkan kekufuran. Jadi sampai kayak gini yuk. Oke, yang lain itu penting, harus diperhatikan. Warawaina lan ngriwayatna sapa kita fi sunani Abi Dawud ing dalam kitab Sunan Abi Dawud an Abi Sa'id dan riwayatake saking Abi Sa'id Al-Khudri radhiya mugi-mugi ngridoni sinten Allah anhu amda saking niksa ing Abi Sa'id Al-Khudri qala dawuh sinten Abi Sa'id la'ana nglaknat sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anna ihata ing wong kang ngratapi anna ihata ing wong kang ngratapi utawa wong kang niyahah wal mustami'ata lan wong wadon kang ngrungokne. Jadi nglaknat Rasulullah maring wadon kang ngratapi lan wong kang ngrungokne maring ratapan. Wal mustami'ata lan wong kang sing ngrungokne maring ratapan. Makanya kalau ada keluarga kita yang sedang meratap, alihkan pembicaraan, karena kalau kita mau mendengarkan ratapannya, maka kita masuk pada orang yang dilaknat oleh Rasulullah. Alihkan, jangan menghibur dia dengan membawa cerita ratapannya, jangan. Alihkan pembicaraan itu. Nyapo awakmu nangis, sing kudu nangis iku awakmu gitu loh. Nyapo ngene kok nangis, ora usah. Sedih iku biasa, ninggal iku biasa. Awakmu iku ora usah nangis gitu loh. Mangkane iki minangka pelajaran lek awake dhewe, lek keluargane awake dhewe wis mati dalam keadaan husnul khotimah. Itu pernah ada yang seperti itu. Artinya ya karena pentingnya, karena khawatirnya kita nanti takut masuk kepada kekufuran, tidak rela dengan ketetapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Mending kayak gitu, mending menyelamatkan iktikad dan keyakinan keluarga daripada melihat tangis-tangisnya yang tidak pernah berguna. Kalau pengen nangis yang berguna, maka doakan sujud kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, bukan dengan tangisan dalam bentuk ratapan.
Itu tidak benar, karena ratapan yang seperti itu sedih biasa, tapi meratap itu tidak boleh gitu loh. Sedih milik manusia, tapi meratap itu hanya milik mereka-mereka yang tidak pernah rela dengan ketetapan Allah Subhanahu wa taala. Iku. Makanya dilanjutkan oleh Imam Nawawi, wa'lam, ngertiyo sapa sira annan